padha becik kanthi olahe kanuragan kanggo injih nembe kados ngaten menika saged kula mongkok rasane aku yen to mrepane Retno Dumilah kang olahe kanuragan kang kaya ngono kang iso gawe mestine bongbong keng Rama matur nuwun sampun paring pangalesipun namun nyuwun sewu menika mboten kados kadosanipun panjenengan rawuh wonten ing Kraman Purbalaya menika kagungan kersa menapa ya pancen iki wektu kang lenggan sakwise aku ana ing peperanganku ana ing wektu dina iki aku ketemu Retno Dumilah ora kliyu yen to aku kepengin tak bejagur aku kepengin wawan rembug karo Retno Dumilah kang durikala semono kang Rama wis paring pangandikan karo awak kersanipun pangandikan ingkang pundi ya mestine Retno Dumilah ora lali yen to Rama Penembahan Mas kang duwe gegayuhan luhur kang bisa ngratoni tanah kang sakmengkone jumeneng Nalendra jumeneng nata ing Purabaya kang tegese ora ana surya kem salajengipun durikala semono Rama Penembahan Mas paring janji karo awake dhewe yen to kasembadan apa kang dadi kersane Rama awake dhewe bakal didhawuhake bakal dijogo Retno Dumilah ora lali babagan kuwi boten kula mboten kesupen babagan kula kaliyan panjenengan ingkang badhe dipun jodohaken kula mboten kesupen saestu namung kahanan sakmenika Kanjeng Rama Panembahan Mas ingkang dipun kajengaken dereng kelapas tuh ora perlu wasumelan najan to Rama Penembahan Mas gegayuhane durung kakak nanging ana ing wektu dina iki wis peperangan antarane Mataram karo Prabu mesti meh wae faktor apa kang dadi gegayuhane panjenengan menika ngendikaaken mesti meh menika tegese dereng lampah iya pancen durung klakon nanging anane rongga keniten ana ing Purabaya kang wis pinercaya Dipati Pasuruan mestine bakal kasembadan apa kang dadi gegayuhane Rama Penembahan mula ana ing wektu dina iki aku sak jagong karo diajeng mestine ben wanuh kahanan nek awake dhewe kang piye to wanuh ingkang kados pundi menika yo umpamane awake dhewe sak jagong yo nyicil dhisik nyicil nanti kaya senopati panjenengan ngerti senopati lah kok nyicil ya pancen mengkono mampun dan sampeyan kaget boten iki tegese panjenengan menika ngremehke kula nggenipun dados senopati ngremehke Kanjeng Rama lho menika ora kaya ngono angin mestine wae awake dhewe bakal bebuju namun beda menawi wedalipun
Ae mah hukum banjur Rama Penembahan Mas wis jumeneng ratu ana ing tanah Jawa. Wa awake dhewe didhawuhake si Adi dereng durung wanuh karo pun Kak. Boten. Kula dijajal dhisik ya. Sembrono. Panjenengan niku senopati kok anggenipun ngendika ceblong. Wau dicicil. Sakniki napa niku wau? Dijajal. Terus pundi to menika? Senopati. Ning aku jejere menungso kang digawani bowo. Uga digawani sakabeh apa meneh weruh wanita kang sulistya wah. Boten. Kula boten. Sakmenika menawi kula purun lajeng wonten kawula ingkang sami semerep. Tak injih damel ingsun to. Danggep donya iki ora ana wong liya, awake dhewe kabeh. Awake dhewe sing duweni donya iki. Piye? Boten. Kula boten saged. Ayune